Ana Agus Gering. Mboten tiange nemu. Agus Manuk. Mboten sanjange opene-opene boyo. Apa Agus Gondrong? Mboten tiange butak kok. Yuhu, balik mana nih channel Lekut Karangan. Wah, wis mulus. Kaya kumpune perawan bisa. Wow. Piye le? Wis buruk. Ora. Guntingmu cilik meneh. Cilik-cilik ngene cabe rawit lho. Mangsamu. Pedes no lek berarti. Oh, kaya omongane kanca. Biasane nek pedes ngomongane tangga to, Li. Kuwi lah biasane. Iki kan luar biasa. Oh. Jadi wong iki aja sok nyacati tangga. Ya apa-apane tangga ya tetep tangga. Tangga ruwet, tangga ruwet. Tangga ruwet. Piye iki potongane? Wis rapi durung? Kurang vertikal apa horizontal? Kurang 1%, Lek. Kurang 1%. Bonsai kok enek kuncunge to, Lek. Ngene iki jenenge seni. Wingi lho wis dinyang 4 juta ra tak keke. Mbok yo dikekke, Lek, 4 juta lho, Lek. Ya ora sudi lah. Wong 4 juta nuling glinding loro. Oh lah, iki yo ruwet no, Lek. Lho. Ning nandi? Kalih, Lek, timbangi kentir ning kene. Jan. Bocah saiki yo nek dijak rembukan angel ram. Aduh. Nah. Wis ayu. Garing online ke. Foto cekrek online ke. Walah, malah HP-ne mati, meh nggo moto bareng kok. Dek, kapan ketemu yuk? Halah, sinyalnya malah hilang. Saprene ngamku ngenteni janjine jebul ngapleki. Salah, ora nyambut gawe. Ngapunten Pak, badhe tanglet. Takok iki mbok helme dicopot, maskere dicopot. Kono, lungguh kono sik. Piye nek apa? Griyane Agus niku pundi nggih? Aku sapa? Kene aku sene akeh lho. Oh Mas, ana Agus Gering. Mboten tiange nemu. Agus Manuk. Mboten sanjange opene-opene boyo. Apa Agus Gondrong? Mboten tiange butak kok. Wis saiki ngene wae. Gandeng kene Agus sing jenenge sak daya. Kowe langsung nene Pak RT genah. Kok ndek wong nggih pun mriko. Terus Pak RT niku nggih malah bingung. Kula malah dikentanget Batman. Nggih pun yen ngoten kula tak lanjut riyin. Oh nggih, monggo.
Yang kene golek jenenge Agus. Mumet. Dilatih medilet lho. Aduh, Bapak Lek. Kalau tak nggo moto kalau meta online ke. Saya aku lagi WA-an. Karo sapa to jane? Bribianku lah. Ya dalai bayi ini sore wis ajar mribe. Kan ngosek to, Lek. Wis dadi garangan mau piye? Ayo ora. Nek mau karo seleramu jauh. Gayamu lho. Coba kene ndelok sik. Sik. Nah. Wah, seleramu pancen elok tenan. Saya Lek, wong lagi telepon. Speaker. Ya, tapi iki meneng ngosek ya, Lek. Oke, siap. Mas sepurone ya ketoke sarepu ra sida ketemui. Lah ngapa, Dik? Aku meh dijodohke sejak dini, Mas. Masya Allah.